Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senging enjing para pemirsa kula pawartos tunggal badhe ngaturaken kabar anyar saking Pasar Banjarharjo. Sugeng enjing sadayanipun ing dinten menika kita badhe ngaturaken kabar bahan pangan sing lagi pada mundak. Saniki kita pindah maring reporter Elva sing wonten ing Pasar Banjarharjo. Inggih matur nuwun, saniki kula wonten ing Pasar Banjarharjo. Kula badhetaken maring pedagang. Nuwun sewu Ibu. Kula badhetaken angsal. Saniki bahan pangan sing lagi mundak napa nggih? Telur. Oh alah niku ta, emang rega sing waune pinten? Lombok sing ono kawan desa nyampe 50, telur sing ono 27 nyampe 29. Oh nggih, Bu matur nuwun kangge wekdalipun. Saniki kita pindah maring reporter Gita. Saniki kula sampun kalih Mbak Wita lan Mas Rama. Miturut Mas Kalim Mbak pripun, tanggapanipun babagan kalih regi bahan pangan ingkang saya mendak. Niki harganya anjlok nemen, asal selawe jadi 50 luwih. Iya mbak, kejadiannya bulanan kudu mudak keding. Matur suwun, saniki balik malih maring studio. Kula Nuraini lan Aulia Sahira pamit undur diri menawi wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. sugeng pepanggihan malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.